Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys, masih ngesis bersama Cak Sin nang nggur omah lho guys. Sekarang bos, ayo balik dadi Jawa nem sing Jawa sing mbok dadi mbok ya mbok pangan iki metu hasilnya ya bumi Jawa ngger ora bumi kono-kono. Ayo sadar Kimane Warsi bangkit kembali iki lho. Rikala zaman semono aku yo Kimane Warsi iki bangkit kembali. Sapa ta Kimane Warsi goleki nang atinem dhewe-dhewe. Ngene kok. Ya ngedabrus ora usah dilebono ati. Iki mung swara. Lah nek aku nggawe video rene swarane padha karo wong bisu. Masa ya mbok lebono ati ndak mungkin kan. Bukan aku ngendho wong bisu ora. Ibaratnya lo nggawe video ngene terus meneng ae gane swarane. Piye? Tanggapanmu terus piye? Mbok arani piye lho? Arane kan mung swara. Kabeh mung swara, ora usah gelo, ora usah cilik ati. Lah apa mbok gawe undang-undang barang? Berarti gawe undang-undang kan sing tersinggung kowe dhewe, sing gawe undang-undang dhewe. Ora wong ngene iki undang-undang tinggo jogo-jogo. Pesanan apa piye lah? Pesanane sapa? Pesanane sapa terusan? Oh, yo. Kita terus guysku yo. Wong kene ra guyon ndang tuwek wae. Umurem pira Cak Sin saiki? Umurku wis 40 ya, 40. Rambutku mbek gondrong, alah ben gondrong ngene wis. Matoh. Gondrong kene iki tak gelung, Ger. Gelung angene banter mosak masuk. Gelung ngisis aku apa? Numpak nang dhuwur plaktor lho, nang dhuwur plaktor. Lunggune plaktor ya aku. Ketak ora? Nang dhuwur plaktor aku. Ora bengi uka-ukane kene ya penak. Wis gawe apa lesehan. Anggitku pengen gawe lesehan nang Jati kuwi dhuwur kono. Nang dhuwur kono. Kaya panggung alas ngono tapi ngono cah cilik-cilik munggah bahaya. Daripada mendatangkan bahaya kan mending dipikir-pikir dulu kan ngono. Kayu ya akeh, pring ya akeh karek ngetok jane gelem gawe. Lah tapi bahayane kuwi lho aku juweh ya ana apa sithine juweh lambeku iki juweh. Kaya enek bocah lungguh nang kursi kok terlalu minggir iki juweh lambeku. Bocah cilik kok wis nyekel gunting apa juweh lambeku. Mbah kucuk-kucuk iki dia ngono nek ngarani ya kereng dipenging sing mbah padahal ya ngono nek apa-apane kene yo wong arep wis mulai ngono ngger walah rambute wis ana sing wanen kok ya wis ora apa-apa wis wayahe wanen diapakno kabeh digawe ngono ben ana cerita ora iso menungso digawe padha ora iso kabeh iki dikembalikan pada diri sendiri masing-masing. Rasa sakit hati itu timbulnya itu bukan dari omongan A, B, C, D. Bukan dari omongan dari si A, si B, si C, bukan. Sakit hati itu berasal dari diri kita sendiri ya. Betul. Dari diri kita sendiri. Punya pemikiran yang tidak pikiran kita itu positif thinking aja. Suara-suara omongan-omongan ini mung suara tok. Suara jajat di lakban cangkeme apa ya iso ngomong. Ngomong apa barusan aku? Ora salah kandhane kok. Kabeh mung suara. Suara sing desare nganggo pita suara, panggone ana cetak cangkem ki. Wong Jawa nek ngarani intil-intil. Wong nek gak duwe kuwi, omongan ora cetha ora jelas. Nek intil-intile normal ya jelas. Ku jenenge pita suara. Apa suling no? Enek kaya apa nek ngarani? Apalah.
pita suara. Kaya sowangan jaman biyen digawe kuwi lah. Ngeprank wis digawe apa tipis. Mulane kena angin yo ngoang. Kabeh mung swara. Sakit hati itu dari diri kita sendiri, bukan dari hinaan orang lain. Titik. Lah kowe ngendho aku sampe jungkir jempale. Ora ngarah lah aku gelo. Lah apa? Meskipun aku ngomong ngene iki, tak nggo konten kan ngono. Dipisui kaya ngapa? Aku ngomong ngono kae, ora gelo, cuman kuwi bahan konten kan. Dipisui ngene akhirnya kan tak tanggapi. Ngene. Ini cuma omongan, guys. Ora gelo ora piye wis. Pokoke mlebu metu napasku ki wis kosong-kosong. Iya ora. Mulane kon eling-eling apa? Bar dikandani wong sale kan nomor telepone A B C D E F apalno. Gak iso kon ngapalno kaya wong-wong ngono langsung apal, pisan apal. Lah aku dibaleni ping pisan pindho ping 3 4 5 ya ora apal-apal. Mbah. Tremono memorine don. Ora iso kesimpen. Iki ngumbul suwangane mantap guys. Aku duwe suwangan. Cocok. Eling aku kalau mari keputan anak bocah cilik nggawa suwangan apa nggawa apa. Aku yang duwe suwangan apik iki suwangan Bali. Burung hantu warna merah. Kocang loh. Ya guys. Nek suwangan kene lho Le. Karo Jogemprit. Manoe aman kan guys. Ketoke tahun ini rada aman. Enak yang gene wong ngono kuwi. Nggon kuwi los. Lempret yo dulure dhewe, ya batahe dhewe. Lempret mangan ora oleh. Lempret yo apa ya iso nandur. Isite ya mek mangan, njupuk, ngicipi. Dadi wong mbok rasa pelit ngono. Wong pari di icipi empret kok iso bingung oleh usahe. Ngono kan padha karo gambar awake dhewe, guys. Pari jebrot wis ditunggoni ngono. Ngono ketok lah ciri-cirine wong ngono lho. Padha karo wong ngendho ki meng cak sini bento, bengang, koplak, cengoh. Lah berarti sing ngendho ki kan padha karo madakna awake dhewe kan. Padha karo ngarani awake dhewe. Padha karo Jogemprit kuwi. Pari langgek jebrot wis diparani manuk dijogo. Kuwi terana gambarane kan ya pelit. Pelit wae nek ngarani. Yang dicipi sak piro lah. Wis ben dicipi dulur dhewe. Lah nek empret mbok anggap omah, mbok anggap musuh ya dientekno kok. Lah nggonku empret anggap dulurku dhewe, mulane nggonku ya mek dicipi tok ya ora dientekno. Ngono. Ya ora, gambarane ngono. Kuwi wis kena dinilai, oh wong kae jaga empret. Dijogo berarti kan ya ngetokno nek pelit e. Lah nek kaya ngene cak sini kene karo kono ora dijogo kan lho. Ngetokno lomone dhewe sombong. Ya wis aku bukane ngetokno kok terus lomo sombong bengi wis gak gambarane ngono lho. Ngono guys. Ya wis ben empret dhewe dicipi rasane wis ngaleh kok. Empret ya dulure dhewe ora sapa-sapa. Lah kowe nganggep empret ki omo hamae. Ayo ibaratnya aku sebagai empret mbok arani omo ya tak candak tali gocine tak tewu tang ya ngono kok ya bener emprete kuwi dianggep omo ora padahal kono ndek kan gak omo tapi dianggep omo ya muring-muring ora beda
kowe kuwi ora nyolong di dakwa nyolongnya ya tetep gelo lah ya Pak. Ngono. Iki ngomong gede abrus guys, ora usah digawe ati. Ya wis ngono. Iki kan kanggo introspeksi, saring-saring. Penemuku ki ngene, penemunem ngono. Ayo saling apa nih ngarane? Menjodohkan antara omonganem karo omonganku dijodohno. Gak iso aku ngarani omonganku bener, gak iso. Padha uga kowe iki ngomong ngarani omonganem bener iki gak iso. Sing ngarani omonganem bener iki wong liya, lah sing ngarani omonganku bener iki ya wong liya, ora aku dhewe kan ngono. Lah saiki wong omah-omah, wong kawin, wong nikah, ku sing dikawin kan ya wong liya. Mosok dulure dhewe, mosok anake dhewe kan yo gak kan. Kena apa kok kawin kok kudu wong liya, ora dulure dhewe, ora anake dhewe. Mergo ya ki meng ngaweno beda penemu. Ben ana cerita kesamaan itu enggak bisa dikawinkan. Mulane agama biyen oleh nata ku ya bener. Mulane omonganem kuwi ayo dikawinno. Lah engko nek wis kawin piye case ya diangen-angen ben ana cerita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.